Orang sang-saning saksama samaning manungsa saniki jalan sida tadi
lan sida Kambang Sule gumandang suarane matuli kapena
Tadi betul tu. Itu. Cilik bocah gua kurang ajar. Gua tak kena digui. Oh. Kan apa kowe? Kan apa? Lu aku ini biar apa? Kan apa? Balik nih. Piye? Ya, ada. Iki anak sapa yang ngene. Bapak nanti gampang iki. Kowe, lu ora sida lek bapakmu. Bapaknya lek kok anake api ya. Ki mesti mafia dia. Padha aku. Mau bar kuwi ya di bapakmu ya 5.000 le. Butuh bakso kok ada lubang tekoni. Ayo basa karo bapakne kok. Pak. Wah, Pak ngono, coba tak plathok ora ngono kuwi ra apik. Pak Junartane ngono. Yo le. Ora. Tak subiti lho iso yo. Bapaknya cuma beli lah penak aja. 2, 3, 2, 1 ya. Cek. Persiapan. Cak. Yes. Halo. Iya. Tak PHK ra iso yo. Ora abot atau pengen. Oh. Ayo, Pak ya. Mardono. Masa udah bapakmu ngono wae. Yuk. Biasa diputer nih, tak kono. Ayo, awan. Tiga dari sini. Terus. Rasa mandra. Terus. Aku mumpet. Iya. Mardono ya, sing lemu kuwi. Heeh, ani ra lho. Anda. Tabo ame abalalang kuku. Siang makan nasi kalau malam minum susu kental manis kalau dikasih gula. Adik jangan menangis, bapak cari ibu muda. Tabo ame belalang kuku. Siang makan nasi kalau malam minum susu kental manis kalau dikasih gula. Adik jangan menangis, bapak cari ibu muda. Ojo karo kuku dibendong kowe iki wae. Oh, yo lah. Ya.